seperti itu. Semua fikih seperti itu. Wong ra iso salat ngadeg ya lungguh. Ra iso lungguh turu laya-laya. Ra iso turu laya-laya salate mbek aplang. Ora iso isyarah nganggo kedhek. Gak iso nganggo nglakokno salat di dalam hati. Iku mergo mala yudroku kullu la yudro. Ora kok ngene, salat iku wajib ngadeg. Berhubung aku ora iso ngadeg, mongko ora wajib salat yo gendeng. Kaji iku kanggo sing mampu. Berhubung aku ora mampu kaji, ora usah nyangoni wong kaji. Wah, ya repot nambah antem ngono. Ora ono ulama ngono iku. Paham ya, mulai saniki musim haji nek ana toko-toko haji sang. Yo pantese wong sangu kaji ra 10.000 musuh. Bangunnya petuku siome. Ini pantes ya. Mulane akeh wong larat sira kelar kaji, engko tambah melarat, tambah ra tau nyangoni wong. Paham ya, dadi wong kudu ngaji ki ben roh. Pokoke kok eling-eling, pokoke malah idro kulo.